manut palapuran kowe tata tunggule gento. Iya. Ora melek mripatmu, ora kawruh sapa Supata. Aduh, Raden, nyuwun pangapunten. Kula mboten badhe wantun kalian Paduka. Sebalno pawarta sak Madyantara. Ora bakal sing ngungkuli Gandharwa Supatra klebu diapurmu. Oh, Raden. Bah! Bah! Oh! Ah! Oh! Bah! Oh, ngaliyo wanenane. Drohon ngendel-ndelke tupeh anak ratu. Cangkemmu maneng. Apa mbok kira aku wedi kaya kae mau? Ora sotah aku. Arep anak panguwasa njaluk didak-idak karo kawulane iki. Dan wah peng-pengan tenan iki. Ayo apa bang? Ngroyo. Palamu kon rene kabeh. Ora wedi ilang nyal.
Buta Pandhawa tata Katiwisaya Indri Indriyaksa Sara Maruta anakku nggaran aku Reren ya Supatra Reren piye tak ajare ngantek sekarat oh anakku ngger kuwi pekarane apa perkara-perkara apa rumangsane kemlinthi ora do melek mripate sak madyantara ki ora enek sing ngungkuli Supatra ha kok reka-reka ngedekne paguyuban apa mbah arep nandhi kok nandhi anak ratu gembel sak kenteng ndase lireno ya ngelireno kosek kuwi culno ben mulih nyang omahe kowe ngadep aku ya nggih ya tak culke ning aku ora ngadep kowe aduh oh del ke kendel Bondowani anggepe apa meneng ayo nggawe cupetan semene nggonmu miloro karo wong liya oh ngger ayo mlebu ning pamulangan go apa wong dadak diwulang kaya pinter-pinter sing mulangke wong bodoh cek pinter aku ora kaya nglumpukke wong arep diwulang Darah diwulang dicak wedangan. Oh, nek ora gelem leren aja takon dosamu. Takon dosamu apa kowe? Nek bocah kok kaya ngono, Pak Nek. Oh. Yang pantara ratri namung ceta pupulun Langwanging driya mangun kong kanduan rimang lelen tanpa kanen oh Nyuwun pangapura ndika kuwi sapa? Aku Bathara Ismaya saka Kayangan. Aku atmajane Sang Hyang Tunggal, aku putune Sang Hyang Menang. Aku Bathara Ismaya, ya Samara, ya Semar, ya Badranaya, ya Nayantaka. Waduh, kulun.
sanget boten kinten bilih paduka menika dewa kayangan. Oh, nitik saking cahya ingkang wonten salirandika cetha bilih paduka menika dede titah sawantah. Kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk Pukulun. Iya iya. Kula pun Raja Swala tetungguling titah Suradewi ingkang mapan wonten ing Madyantara menika bojo kula pun Gandarwati. Iya. Wonten wigatos menapa kepareng rawuh paduka ing ngriki Pukulun Bathara Ismaya. Raja Swala ya. Sumurupa pancen aku tinitah mudhun ana ing bumi iki mestuti gawe eyangku Pukulun Sangyang Bathara Wenang supaya aku dadi pamonging para titah ingkang ngambek luhur budine. Ning ngene ya, bareng aku semapan ning Klampis Sireng ing Karang Kedempel. Lan aku sumurup kahanan tunggal negara kaya dene iki tunggal wewengkon ning beda alam. Merga kowe alam sing ora kasat mata ya mung kanggone dewa Semar. Aku ora bakal kasamaran marang saliring ingkang dumadya ning Madyantara. Apa bener kowe duwe anak sing jenenge Supatra? Oh inggih Pukulun kaluhuran dawuh paduka leres. Mesti kewala paduka sampun prisa tingkah solahipun anak kula pun Supatra. Ya. Aku wis nliti kahanan. Lah kok dadi kaya mengkono anakmu. Patrape. Mongko tak takon-takon aku njaluk sesurupan karo wong-wong Madyantara kene sejatine nadyan kowe Gandarwa nanging kowe utama ing tumindak ing lair ngudi karding batin ngesti Gusti. Ning anakmu kok mursal bedugal kaya ngono. Inggih Pukulun ingkang katen. Menawi cetha paduka dewa ingkang badhe ngreksa katentremaning jagat menapa wonten suka lilaning penggalih paduka kula masrahaken anak kula dhateng paduka Kyai Ismaya. Inggih Bathara Samara supados kagula wentah lair batosipun paduka tuntun jiwa raganipun tumuju dhateng bebener Pukulun. Mareka den prayitna sumurisika ambalik teteyoni kanda yoni. Aduh Pukulun badhe sepinten to bingahing manah kula pun Gandarwati anak kula ingkang kula dama-dama lajeng paduka tuntun jiwanipun satemah dados titah ingkang utami Pukulun. Iya ning kowe wis mercayakake tenan menyang aku lan kowe percaya karo Semar. Inggih Pukulun awit paduka dewa. Ya yen pancen mangkono coba tak telitine anakmu iki. Nggih mboten langkung kula namung nderekaken raharja Pukulun kula ugi badhe nderek. Bapakne apa ibune? Ora kaya senenge ngatiku dina iki dene ana dewa mudhun ana ning Mercapada Batobat. Syukur mangayu bagya anake dhewe mengko bisa malih dadi
titah sing becik ya Kakang. Ya wong tuwa mung nyuwun marang Kakang Murwengkat. Muga-muga anakmu si Supatra enggal bisa eling marang lakuning utama. Iya Kakang, iya. Sinartan ngawat-awati lawakon iki ayo meminta marang panguwasaning Dewa Luhung. Muga sing eling dadi becik sakteruse sing isih lali baliyo dadi eling. Nggih Kakang. Tumingal acampuh samya ngedali om ler tadet wileting kota kayu anggung mangun sang witi bendang sang adi mijladi ngedali wuwut sapa ana menungsa kaya tunggak aku rung tau roh matane rembes cangkeme cablik irunge sungti wetenge blegendong bokonge gedhi kaya ngono isik nuntun trowelu matamu wong ora urus. Iki sapa? Aku rung tau tepung. Iki Bathara Ismaya, iki dewa. Bapakku Bathara Semar, Bathara Samara, Nayantaka. Dewa. Dewa. Dewa kok kaya ngono. Dewa kuwi mawa cahya nek mudhun sing ngubengi iki midodari widodari ya ngerti ku midodari ora neng dewa kok mudhun ditute kewan kaya ngene kewan jasmu kuwi kok suwe-suwe kok mrekitik aku lha kuwi apane aku ki anak iki. Lho, kowe iki anake kuwi. Aku anake, aku ora trimo nek pakku mbok kene iki. Mula ben-bengi tak tutke, aku ora trimo nek pakku mbok kene. Lah nek ora trimo ngopo? Lorok matane sak rai dadi mripat kabeh. Ya yo ngene iki kok. Kowe jenengmu sapa? Aku Bambang Supatra. Oh, Bambang Tayet iki kowe kuwi. Bambang Supatra. Enggak piye? Jenengku Bakong. Kowe kok pendirangan menteleng ya kowe ngene. Ndak kena aku wedi karo dapurmu lho. Ayo, kowe ngenyek bapakku. Matane rembes. Cangkeme cablik ngono. Wetenge blenduk ngono. Kaya tunggak ngono. Ayo. Omong ngono. Omong pisan kas kakek. Apa dikira aku ki wong ora kendel? Ayo, sak gendengmu tak ladeni. Ayo. Apa nih?
cupet tok. Ayo, Kantowo. Nah. Kok iso mumbul-mumbul iki piye? Ya ngene iki anak dewa ngene iki. Aku anak Gandarwa. Anak Gandarwa iki dhuwur dewane no. Ya, Kabang anak dewa karo kowe Supatra anak Gendruwo dhuwur ndi? Ning aku kon kalah karo dapurmu moh. Ora kalah ora menang. Lho, lah piye? Ayo tangkep dodok kantaran bau nganti sak lempoe. Ayo, mutar we. Kaemu kok sikutan barang. Dipun, Mbak, kula kawan, Mbak. Kowe mundur. Aduh, Pak. Aduh, Pak. Jahitan tenan le. Jenenge Supatra, Pak. Pun mang mriko, Pak. Wong mang tambani ketoke wong rada lenyeng. Coba tak petukane nek kira-kira kowe kalah tur kae wani karo aku ya tandangane. Druhun kowe ya, Supatra. Kowe ngiyak-iyak anakku karo kowe nyepelekke karo Bathara Semar. Bathara apa? Kowe neng dewa kok medhun ning Madantara iki. Dewa bingung kuwi. Kowe karo dewa ki aja ngono kuwi. Aja ngono kuwi piye? Kowe tak kandhake bapakmu. Mbok kandhakno leluhure dewa ngono nek aku wedi karo wong kaya dapurmu. Oh, Supatra. Oh, anakku ge. Ayo. Ayo, Pak. Ayo, arep apa kowe? Aduh, aduh, ayo. Kowe tak cekel tanganmu kowe. Tangan siji cekel. Apa nek kene? Aduh, mati aku. Ayo. Aku tak geret rene kowe geret rono, Pak. Iya. Aduh, aku pedhot pundakku, pedhot yo men.
Kaya wong tarik tambang. Kalah sapa ki kok? Aduh mati aku sempal kalau sempal ya men. Kene dilumahke meneh. Dilumahke. Aduh yo. Aduh yo. Men. Apa baik Pak cekelen gulune rodok dengkeken Pak terus iki tak olor irunge waduh mati aku aduh haji iki wong angger irunge kok ngene iki amben esuk niki ngentekke serbet. Malah nyang wetengku. Ayo mati aku. Aja meng kuwi, Pak. Kuwi cekel oloron, Pak. Tangane wis dawa lagi. Iki nggon bangkean iki digeret. Aja apa. Mumpung lotrok kathoke, Pak. Kuwi ya diolor. Iki ya diolor. Mengko nek awake dawa iki engko nek ora kabeh iki kudu suwe. Kudu porem karo awake nek awake dawane semono ya iki kudu dawa iki. Ning aja kedawan engko ndak nyampluk ki wetenge. Wangunen wae. Iya ya wis. Aduh mati aku senep yang weteng senep ya men. Iso gong iso. Kowe kok ya pinter tenan mau iso lho. Ayo wis rada ngene. Aduh yo lemes aku. Aduh lemes. Lemes iki dikapakke. Ya gur kok ngene. Aja dieker-eker. Sikile kong ya sikile. Supoto inggih pun Petruk kula aturaken suwita dhateng andika Sang Bathara Semar. Pak, aku nderek Kyai Semar. Ya, kowe melu ya Le, kowe melu. Kyai Semar, apa? Menika kaanggepa dados yoga paduka piyambak sampun ngawontelaken ewet miwah pagewet dirgama sanggurunggi dhateng kula. Apan kula sampun lila lair drusing batos. Kala mangsanipun kula ugi saged pinanggih kalian anak kula pun Petruk. Ya nek ngono iki tak gadekke anakku. Lah ing wonten wingking iki anakku sing dhisik dhewe ya kuwi Bagong. Nanging reh ning iki tumindake kaya cah cilik, Bagong tak anggap sing luwih enom dadi sih tuwa Petruke. Bagong, rene le. Ora sudi. Kowe iki aneh-aneh. Aku somong to. Sok ki wong loro wae, lebokke wong anyar.
Aku ora butuh wong anyar. Sapa ngerti nek kuwi wong disusupke. Unine kok kaya ngono. Aku ora seneng. Men melu pae. Karo melu ibu. Ketingalipun si Bagong anak ndika niku kok mboten rena yen kula dados anak sing luwih tuwa napa kula sing nom mawon ora mergo tak sawang pancen kudune ngono Bagong ki najan luwih dhisik nang tak anggap kaya bocah ora kok kaya bocah nalare goblok ora ning wong iki kelugunen tumindake lucu kaya bocah cilik mula kowe sing dadi anakku sing luwih tuwa tur to Bagong sing dumadi saka ayang-ayang aku lan kowe sadurunge Bagong dadi Bagong kowe iki wis ning alam Madyantara kene tegese tuwa petruke Bagong ambok rene to dole aku gelem rono ayo nek dipethuk nganggo apa dadi obo ora dipethuk-pethuk Petro iki kon rene, rembukan karo aku sik. Padang ngarep. Turutono kae, Tru. Ambok nggih. Napa to, Dik? Kowe ngomong karo aku, Dik. Ora sudi. Sing sapa ngepang klampe sirengi dhisik aku. Kalau bangsane wong anyar kinting-kintak weruh-weruh dadi. Ngeten lho Dik Bagong. Kula niku mung mestuti dawe Bapak ndika Kyai Semar. Kula kan dadi sing luwih tuwa. Lha to piye? Ora ngerti nek sing gane turu kono ki aku. Wong anyar arep nuweki. Apa pek kowe kaya Mbah Gondo kuwi? Pun mriki. Pun. Ki Bagong sabar nggih. Pripun Pak nek enten lelakon kaya ngoten? Bagong. Kowe mau didhawuhi karo Bathara Wenang. Kowe mung kudu tutwuri karo aku, kowe kudu mung manut sakarepe Semar. Dadi kowe nek tak dadekke adine Petruk kowe aja gelo. Dadi aku tetep adine cah kuwi. Iya no. Ya, aku gelem. Ning kudu mbok caket kowe, Tru. Aja pisan-pisan kowe nek ndagel karo aku ning endi wae. Kowe ngantek ngarani aku jangkar. Kowe kudu omong ngene, piye? Lah nggih ngaten to Mas Bagong. Lah terus kowe, aku ya nggih. Lah nek aku entuk jangkar karo kowe, walah truk. Bulko ngono truk. Nah, aku ngono kuwi nek kowe nyang aku kudu Mas Bagong arep aku adimu. Oh iya siap. Pun saknipun dadi rombongane saknipun 3. Niki rada gampang le sepel. Nek aku mengumpani wae ora rembanya. Sing kowe karo Bagong. Ora ngaten to Mas Bagong. Ha iya no, Truk. Ha ngono kuwi engko wis wangun. Wis kek seragam apa iki? Klambine dhewe-dhewe dhisik. Aku urung duwe dhuwit. So nek wis pirang-pirang nyangan agek tak tukoke, agek tak pikir. Aku wis nganggo nggone dhewe-dhewe. Wah. Iki wis 3 lho, Pak. Wis oke lho. Terus sing mlebu rene iki wis wong loro lho, sing entuti sampean wong loro lho. Wong loro wae sing siji duwe kawiryawan. Mergo wong nek ora ndek kawiryawan iso gapuk bosok kok. Oh iya ngono bener. Wong loro lho iki. Alah uripe ya gur karek setengah sasi. Uripe melu kuwi ya. Ora wurung. Ayo.
Raja Swala wonten pangandika ngadhawuh. Iki anakmu tak gawa saiki aku isih kepengin ngangon jagat. Mergo aku mudhun iki aku neliti swasana kraton-kraton saindenging Naswa iki. Kuwi nggih kula ngaturaken Pak panuwun Kyai. Nek ana apa-apa anakmu celuken aku ya ora apa-apa. Harpa tata gelar melu aku ning kala mangsane ya celuken. Lho Kang, harpa tata gelar anu aku awake dhewe wong loro jek diceluk lho Kang. Diceluk apa dibusak? Wong nek omong kok mesti nyelekit iki. Wong diwangi kok malah nyelekiti. Aku njaluk pamit. Inggih kula nderekaken harja. Inggih Kyai kula nderekaken rahayu Kyai.